Pripun? Wah, gayenge ra jamak-jamak. Sampean tiba prek candhak sencaki nganggo irama kendang tung gentak-gentuk gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang kowe terus sampean ora duwe daya kowe mlayu jrantal. Nyandhak sira sampean kandhang tak tung gentak-gentuk gabrus. Prabu Baladewa ndang tak tung gentak-gentuk gabrus togok lagi ngilinting udut. Candhak lambene setare tung gentak-gentuk gabrus. Kuntal aku. Kuntal. Aku lagi dolanan game. Waduh. Kowe kuwi. Heeh. Candhak sencake duncalke. Wah wis. Ratu Gusti mu tiba, kowe ini bali Ratu Gusti mu. Bruk, kowe lagi sambat. Waduh. Aku mlebu cangkemmu slep. Kok ya sedeng ya, Gek? Kaya kalang cangkeme ombo, kok ya mbiyen aku ora tau nguntal gunung to. Mula nek ming sak kowe sepira. Edian. Nom-nomanku mbiyen tak kon nguntal gunung karo Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal mulo lambeku ambane ra jamak-jamak. Ah, wedi aku. Tak lereni ah. Engko ndak cangkemku kaya togok. Wiwit saiki tak lereni. Lek karo nguntal gunung. Apa iya to? Welo, kowe ra mung siji aku loro. Mangsuk ono mati lho iki. Ana sasmintaning sun jagat wasisane Ubanara. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget jeneng para Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Oh, nun inggih diwaji sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Paduka Gusti kula ing sinuring Durawati. Wanter sabdo pangandika paduka Gusti kula sanata. Ingkang dinampi dhateng Kempati pun Udawa. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manampi ndoron salomba pinanjering alun-alun katemping sawirana. Kumitir acaruk maras. Nanging sarupa wonten karsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji. Kemarung ing dipun Pati Udawa cemadhong dawuh. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Maranata tata rakiting negara ing Durawati. Mula diaki matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantur keng karempit Kakang Pati Udawa. Diwaji sembahan kula menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akar luhuring nusa bangsa tunegari Durawati medhaipun proaktif prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane kamprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka boten badhe anggepa kunca Gusti kula ingkang sinuwun. Yapting kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong penggali ingsun ana liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Pati Udawa. Samun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatian namung dereng sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Sinuwun ing Durawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Apa dene sira kadanging pun Kakang Yayi Dimas Setyaki. Prayogakno anggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas. Dhiri Koko Prabu. Sampun mboten kirang mlanggengin kula kabiyantu tulung ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung dherenan sak samunipun kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pambektinipun ingkang rayi kunjuk sandhep padha paduka Koko Prabu jimat sembahan kula. Setyaki ndak tampa ra liwat pangestu nipun Kakang Tampanana. Lho mendika jimat paripe dayana ing kasandursan. Atmajaning sunana anungane ndeta bocah mursid. Isa mikul dur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nanging kababar dadi pakarti sombo. Kudrarjo saprapta munggir kulup kusuma kilatmaka. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putrapun sombo Kanjeng Rama. Namo kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Rama Prabu. Jimat sembahan kula Rama Prabu pangayoman kula. Iya ya kulup sombo ingsun tampa. Ora liwat pangestuning pun Rama Tampanana yungkir. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu.
pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula prayoga nunggal ngadhep kula nggih sampun mboten kirang prayogi Rama Prabu. Nyun pangapunten Koko Prabu, sawetawis radi randhet anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu sesembahan kula. Ingkang rayi ngaturaken masegan pun krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubotara Wayapura jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yo, Yai Prabu. Kaya ora dadi ngopo. Ngonira ngacarane marang sawaningipun Kakang ing Mandura marang Projing Darawati. Asung pambagining Yai Prabu wis dak tombakan ya bombong. Penggalihipun Kakang ora liwat. Pun Kakang ing Mandura ngaturaken li, pudya pangastawanipun Kakang kunjung ngestani Yai Prabu Darawati. Koko Prabu, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura. Yo, Yai Prabu. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Darawati dina samangga iki. Nun sewu wa. Nadane ingkang putra ing marang Garuda pun sombo. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Anak lanang yo. Sombo tak tampa sira ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestuning awakmu ing Mandura tanpa ana sombo. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasih kecakno anggen jengan dika lenggah Owo Prabu Mandura. Anakku sombo kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning wong atu amu Mandura marang Projing Darawati. Koko Prabu, lajeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki kula pun dinggo jimat paribe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mawono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Semanten ugi ingkang abdi pun utawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ing abdipun Pati Udawa ngaturaken sembah bekti kula katur. Kakang Pati Udawa, nggih, kasinggihan mekaten. Yo. Ndak tampa mung tiba padha-padha ngelingi. Lamun Kakang Pati Udawa kiti nemu reda tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang batas nak sandhang? Lamun aku wani nampa marang sembahing Kakang Pati Udawa. Mula sembahmu tak tampa mung tiba padha-padha Kakang Udawa. Mboten dados menapa sinipun sampun dadosaken suka. Marawata Suta manipun ing abdipun Pati Udawa. Mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga. Sawaning Baladewa marang Projing Darawati dina samangga iki. Kakang Pati Udawa. Nun sewu Kakang Prabu. Saestu adamel gagap gugup guragapan raos sing manipun ingkang raying Darawati. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura. Bilirik kelenggan menika badhe keparang rawuh wonten Projing Darawati. Saestu ingkang rayi nedhang rakit orata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu. Kacina tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yai Prabu, wonten timbalane ngadhawuh. Nadyan nembe kawya sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalipun Kakang. Nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kawrajaning mangkono mau ora satrepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang mergo antaraning Mandura lan Darawati iki loro-lorone katunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Kasinggihan mekaten. Mongko pendak-pendak pun Kakang sowan marang Projing Darawati pangrasaning pun Kakang ora beda lamun pun Kakang kundur marang Projing Mandura. Semono gomong sakala yen tono kaludangan ing kemirunggan Yai Prabu Darawati keparang tedhak marang Projing Mandura ilang ngajigo kelawan pegewa Durgama Sangga Rumpi. Mandura rengkuhan kaya dene Darawati kadhangku Yai Kresna. Matur sembah sewu ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun andadosaken kaget rawuh sing manah dene rawuh paduka ingkang sekawit kula aturaken tanpa pepoyan upami wonten paridamel tumunten kababarna ingkang rayi nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna amastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene sakmangke dene tedhak paduka namung netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh ingkang tuwi dhateng kadang taruna ingkang rayi sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung ingkang ndadosaken jibek raos sing manah dene tedhak paduka
menawi namung ngetepi dhateng darmanipun tiyang sepuh teko anyarengi dinten pasewaken Koko Prabu. Yayi. Setemene ora kajarak nggonipun Kakang Swan ana ing Praja Indrawati. Anyarengi marang dina pasewaken. Nalika pun Kakang mrapteng ing tapel wates negara Indraraka, dumadakan kagiyat penggalingipun Kakang yen to weruh. Umbul-umbul gendera rontek. Lan akeh para kawula ing padha nglumpuk marang kutha Goronegoro Indrawati kacena. Lamun sira Yayi Prabu nedhanganake pasewakan agung. Mula daya-daya pun Kakang munggah ing Datulaya ingkang wigati namung kepengin ngerti apa to sababe dene Yayi Prabu nganake pasewakan ingkang benih laladat ingkang wis. Koko Prabu, jejeripun kula menika ingkang nampi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu menika minangka dados tamu wonten negari Indrawati. Mila menawi sampun satrepipun kula ingkang nyuwun priksa Koko Prabu. Alah dalah ya Kresna. Sepira kluputanipun Kakang Diagung Pangaksama. Ya mung ana bab ingkang bakal ndaturake marang sira Yayi Prabu. Ngengingi babakan negari Mandura dudu. Menapa ngengingi babakan negari Indrawati dudu. Nanging apa ingkang bakal ndak takokake marang sira Yayi magepokan kalawan turas Mandura. Tegese ana sambung rapate kalawan sira Yayi Prabu. Pun Kakang apa dene kadangku Bratajaya. Lelampan menapa menika Koko Prabu? Ya teng warangipun Kakang Rodo Majungane sowan. Kula semanggaken Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Hendra ingkang wis wida. Kasiring Samirana mri Om Sekar Kado Nas gandanya maweh laras renaning dia Koko Prabu ndadosaken kagiyat sutan ing manah dene paduka paring dawuh ingkang dia paduka dawuhaken dhateng rayi Indrawati magepokan kelawan kula wangsa ing Mandura. Koko Prabu keparenga kula mbabaran ingkang sejati kula nedya ngangrahaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Kresna kula wonten paring dawuh ngene bakal aturipun Kakang ingkang katur marang Yayi Prabu Indrawati ora liya kawiwitan saka pasemenan ingkang wis ndak lakoni. Ana ing dina Sukra kasih kepungkur pun Kakang nalika semana sari naritis sesemek kron raja mala bebantal boto sarimbak. Pengajaping pun Kakang mung kepengin laku prihatin. Nanging dumadakan jroning pun Kakang laku prihatin sari naritis mau jebul malah entuk sasmitaning jawuting ing tak tampa. Nampi sasmitaning jawating ing sampun ngatampi paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya. Sasmita jawata menapa Koko Prabu? Cetha metu marganing pasemenan. Swara ingkang dumeling ana ing karnaning pun Kakang nalika semana jawata paring dawuh. Yen to titi mangsa kala iki ora suwe meneh, dewa bakal matedhake kanugrahaning kewinastan Wahyu Purba Sejati. Wahyu Purba Sejati. Ya. Mongko wanter sabaning dewa.
yen to tumurun ning wahyu mau Pak mapan ning astana Gadamadana. Mongko astana Gadamadana kuwi papan pesaraning para darah Mandura, leluhur Mandura kabeh semare ning astana Gadamadana. Dumlinggeng pungkasan dewa paring dawuh kalawan pun gagang. Lamun turas Mandura keparengake gayuh wujuding wahyu purba sejati. Gandeng pun gagang kuwi nadyan tinemu tuwa. Nanging pun gagang ngakoni yen to pun gagang iki cubluk ing nalar tuna ing budi. Yen ditanding karo Yahi Prabu Kresna pinter Arnalindra Ndrawati tinimbani Arnalindra Mandura. Mula praptanipun kakang ning Praja Ndrawati iki nanjihake apa pancen kepara nyata sasmita ingkang gak tampa mau. Ingkang angka loro. Aku tak takon karo Yayi Prabu, yen to ya pancen Yayi Prabu Kresna kuwi wis midhanget sarta wis wanuh lawan sasmita ingkang wis gak tampa iki mau. Mula gage paringa dawuh jlentreng wahyu purba sejati mau mapane ana ngendi? Sarto tegese piye lan wahyu mau wujude apa kekuatane nggon apa sarta pigunane nggon ngopo Kresna Koko Prabu estunipun wale-wale menapa panggen kula ngawontenaken masih makan menika inggih mboten benten kan menapa ing sampun maduka dawuhaken lho tegese mbok menawi sampun pinesti kodrating Wang Mahanasa kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu nampi sasmita ingkang sami sing padha piye tegese nalika dinten Sukra kasing kepengker ingkang rayu ginyumpena wonten ing kababar kawrusita madyaning pasumenan bilih titik lenggan sak mangke jawata bati matedhaken kanugrahan inggih menika ing nastan wayu purba sejati mapan meneng astana Gadamadana mongko sareng kula nyuwun pirsa dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh klerekipun babakan kanugrahan inggih babakan wahyu purba sejati mongke ing rayu ginampi sasmita ingkang saking marganing pasumenen ing ngisinipun sasmita kala wau boten geseh kan menapa sampun maduka ngendikaaken ateges pancen kepara saestu bilih mbok menawi menika dados kanugrahanipun Turas Mandura ketitik dumawaing wahyu mapan wonten ing astana Gadamadana Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu kara wah yayi yen to pancen kaya mengkono tegese kaludangan ingkang becik iki aja nganti disingkirake aja nganti diliwati. Inggih, kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sebab sajek jumlek Baladewa urip ana ngalam padhang kuwi aku ora runate kedulungan wahyu. Mula mbok menawa iki kinodrat keparange Wang Mahanasa utawa Baladewa kedulungan wahyu, mongso kala iki aku tuntunen, aku gantinen. Biye carane supaya iso nggayuh pirangane wahyu purba sejati mau. Lan sadurunge aku tak nyuwun mriksa. Wahyu mau werdine apa lan pigunane piye Kresna? Koko Prabu miturut sasmita ingkang sampun kula tampi wahyu purba sejati menika cacahipun wonten sekawan. Lho, cacahe ning papat. Inggih. Papat kuwi apa wae? Sekawan menika setunggal pinastan cahyaning rat, angka kalih wimbaning rat, angka tiga reksakaning rat, angka sekawan inggih menika yuwananing rat. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Iki kasinggihan mekaten. Tegese piye? Cahyane rat menika mboten benten utawi mboten badhe sisip menika winastan wahyu ratu. Cahyane rat kuwi wahyu ning ratu. Kasinggihan mekaten. Wimbaning rat menika wahyu baboning ratu ing kedah nampi satunggiling wanita. Sebab sampun dipun sebataken menika wahyu baboning Nalindra. Reksakaning rat menika wahyu patih. Yuwananing rat menika wahyu wadat. Tegesipun sinten ingkang sampun nampi wahyu yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra prameswarinipun kedah namung setunggal mboten kenging kalih utawi mboten kenging wayu. Oh ngono. Inggih. Muga-muga aja aku. Lho. Kok muga-muga sampun ngantos Koko Prabu menika dados pundi? Nyatanipun wahyu menika mboten saged dipun ajengaken. Sinten ingkang nampi nggih? Kedah nampi ngaten kemawon anu dhateng kodrating Gusti. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Yen ngono tegese purba sejati bakal tumedhak ana ing astana Gadamadana mau. Papat cacahe kasinggihan mekaten Koko Prabu. Kresna wonten paring dawuh. Yen to pancen kaya mengkono apa ora prayoga? Lamun pun kakang lawan Syadi jajal katrimaning urip mapan ana ing astana Gadamadana. Ngelakoni semedi malah dening eneng kono mengko sapa ing bakal entuk wahyu ya kuwi ing katrima uripe. Kula nuwun sewu.
sejatosipun sasmita ingkang sampun kula tampi menika kula nuwun sewu mapan wonten ngastana Bodo Madana menika mboten kedah alampah topo. Lho, lha tegese sinten ingkang saged lenggah wonten ing Sila Gilang tilaranipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya inggih menika ingkang badhe nampi wahyu ratu tuwin wahyu baboning ratu. Sapa sing kuat lungguh ning Sila Gilang tilaraning Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya? Ya kuwi ingkang bakal kedunungan wahyu ratu lan baboning ratu. Inggih, kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mila dinten sak mangke kula nglempaken sanggaring para putra, para kadang sentana estunipun badeng rembak perkawis menika nanging malah kepasang yogya katujuh nginu dene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten ing mapan mriki utawi wonten ing garing Dorowati malah sak mangke tumunten kula nyuwun dawuh wonten ing pertikel kados pundi tuwin penggalian paduka kados pundi Koko Prabu keparang mambah barana dhateng rayi ing Dorowati Kresna kula wonten paring dawuh gandheng cetha lamun pun kakang lan si Adi ingkang nampa sasmita saka dewa tegese tu miturut pun kakang ing Mandura ora bakal kliya meneh wahyu purba sejati mau mesti bakal tinampa dening Turas Mandura. Mekaten Koko Prabu lan nitik kalawan pangandikaning Sira Yayi Prabu Ndorowati. Yen to wahyu mau ora mung mapan ana ing angganing titah ingkang wujud jalma utawa ingkang asipat jalu kaya pun kakang lan jadi. Nanging uga ana ing winastan wahyu wimbaning rat tegese kuwi baboning ratu. Mula petungane pun kakang ora ana kejaba mung adimu lara ireng ya si Bratajaya ingkang sawetara mapan ing Praja Ndorowati apa ora luwih prayoga lamun Bratajaya uga dikanthi mapan ing Astana Gandha Mandara tegese upama katrima uripe Yai Prabu Kresna Yai Prabu ingkang bakal entuk wahyu ratu upama katrima uripe Baladewa aku ingkang bakal entuk wahyu ratu ning muga-muga Sembadra Yaka manan marang katrimaning urip tegese Sembadra entuk kanugrahan wimbaning rat baboning Nalindra tegese bakal pinardawa kamulyaning Turas Mandura Kresna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra Bekmarwa sing sang katriku mulung Katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong Kurdakara rekagiri kiri Runanggana magawya gelarira wangwang ong ong Dereng antos paripurna sampe Balwacana Nata ing Ndorowati nampi panjenengan nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nglenggahi kanyo pinangka wardu kanyo udan waganten wardu darma kencana durung abang ida durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriku sing babon amuk apa to kang dadi darunane. Ora numancan kula ora kang gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sawanipun Nalindra tlata sabrang. Ingkang wantun manjat pun cerita minggah datu loyo miyak kang samyo sumi manggurung warung kumbayang baru kawili konco miyak piyak ono dayo mikir jalur dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut tambra ka Hawe to denceng dencengan oh Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten swanipun Alindra nitik busananipun menika Nalindra mbok menawi saking tata sabrang Koko Prabu jagat dewa paturu sajai pancen ngono Kresna yen pancen ratu sowan iki bakal darbi sedya ing becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bawalaksana nanging mau bakal mbok budheg banyu bening kana negara Indrawati aja melu-melu pasanipun kakang aku ing bakal ngundurake ratu iki Koko Prabu lenggang ing prayogi ya Yai Prabu kaya surang kurang kepenak praptaning pun kakang Kisana sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan Kisana menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana ingkang katemben rawuh lho namit pasang kaliman tabi tinebina ing londoni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dateng kula kula mriku wingking saking negari Pagralun wonten ingkang sudi mestari dateng kula kula menika Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara, nonton kasinggihan mekaten. Menapa sampun kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Darawati. Mboten wonten kalih inggih kula ingkang ngrenggani projing Dwaraka jejuluk nata ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalah. Wah, mrai ngaten mboten sisip. Anggen kula kedarang-darang kekalangan maloya bebasan kidri jagat. Ngestu padha sesembahan kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma. Ingkang utusan dhateng jasad kula. Supados kula sowan dhateng negari Darawati ingkang wigatos. Mboten sanges kejawi namung badhe munjuk atur menawi dados kersanipun pundhen kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma. Mekaten kisana. Iye. Namung sadherekipun kepareng kula ngaturaken sembah sugem kula kunjuk inggih kula tampi dawa sami-sami lajeng menapa ta wigatosipun dene jengandika dipun utus dening Prabu Godayatma ing tawang gantungan sepados rawuh wonten garing Darawati ingkang sepisan Ratu Gusti kula Prabu Godayatma ngaturaken salam taklimipun kunjung mersa paduka sinuwun Prabu Darawati inggih kula tampi dawa sami-sami tungkap angka kalih wale-wale menapa sinuwun estunipun sang Prabu Godayatma menika sampun dangu anggenipun kepi-kepi lan kumacelu kepingin garwa dhateng satunggiling wanita satunggiling wanudya nembe menika kula mangertosi sareng kula katimbalan sowan tumuntun kula kaparingan dawuh dening sesembahan kula Prabu Godayatma bilih boten wonten wanita ing keduga ngrubuhaken jiwa bebetengipun Nalindra ing tawang gantungan kejawi namung putri saking negari Darawati. Putri saking negari Darawati ingkang saknyatanipun menika putri saking negari Mandura nanging sakmangke lenggah wonten projing Darawati. Lajeng sinten ingkang dipun kersakaken dening Sang Prabu Godayatma? Mboten sanes kejawi namung rayi paduka. Inggih menika putri Mandura ingkang wewangi Dyahayu Wara Sembadra. Inggih lara ireng. Inggih Bratajaya. Inggih putri menika ingkang saestu saged damel hujat penggalipun Sang Prabu Godayatma. Satemah
sesembahan kula Prabu Gudait pemenika nglampahi gandrung pendak-pendak tansah anggandrung dateng satunggiling nayaka ing tawanggantungan kininten menika inggih menika Dyahayu Warasembadra. Mila sinuwun. Sewan kula menika namung badhe angebun-bunen jangan jejawah sonten. Kula sampun nyawisaken jempana joli-jolan kinarya pamboyong ing pinanganten putri calon inggih menika pun Dyahayu Warasembadra. Mila saking menika sewan kula namung badhe wonten rasa kula lan ing penggalih paduka Gusti kula ing Durawati. Keparenga mangringaken utawi paring purba wasesa dhateng kula anggen kula badhe amboyong dhateng ing rahipun Warasembadra. Sasamunipun samangke Dyahayu Warasembadra menika prapting wonten negaring Tawanggantungan estu. Mboten badhe dawah wonten ing Padhasuri nanging badhe dawah wonten ing kasur babut mila. Samangke kula ngentosi dhateng sabda pangandika Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi putri Dyahayu Warasembadra keparengaken kula boyong, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging sinuwun, menawi Gusti kula sanata ing Darawati mboten keparengaken Dyahayu Warasembadra menika kula boyong wonten negaring Tawanggantungan. Kula menika namung mboten duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan Jaya Lengkara menika ijen tanpa ruwang. Nanging kula mboten badhe wang-wang nebak kandeling beteng negari Darawati. Jaja muntap lir kinatap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidupnya mangolon saka ing bong. Ora mengko to dhisik. Sang Prabu Jaya Lengkara. Lho, menika sinten? Ditepungake wayah pancen durung manuh. Aku putra ing Darawati, satra ing Paranggaruda Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmaka. Oh, Raden Samba, putra nalindra ing Darawati. Ya, dasar kepara nyata. Wonten wigatos menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula. Dereng kemawon sinuhun Darawati paring dawuh. Tumuntun panjenengan ingkang dawuhaken pangandikan dhateng abdipun Jaya Lengkara. Jaya Lengkara wonten dawuh. Ingkang sekawit kepenak tak rungokake nggon mumunjo atur ngersaning Kanjeng Rama Prabu. Wiwit purwa madya pusanane kepenak tak rungokake nanging barang tekaning padha rembug kok sajak ngilani marang dadaning wong Darawati. Kowe matur yen to Kanjeng Rama Prabu maringake Kanjeng Bibi Warasembadra. Ya Bibi Bratajaya tok boyong marang negara ing Tawanggantungan. Kowe matur ora mung duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Wong Darawati tok kon supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Bakal mbok tebak kandeling beteng negara Darawati padha karo kowe ngilani dadaning wong-wong Darawati. Padha karo ngilani dadane para satra sak Darawati menawi sinuhun Prabu Darawati mboten maringaken panci menika ing badhe kula jarang. Pancen menika ing badhe kula lampahi. Mila kula menika nuwun sewu, nadyan wujudipun Nalindra kula menika ratu sing ora wedi wong. Kula ratu sing ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok mujak maklum raing titas mantah nadyan dewa mudhun kemawon menawi mepalangi karepipun Prabu Jaya Lengkara. Rawi-rawi badhe kula rantas, malang-malang badhe kula putung. Jaya Lengkara wonten dawuh. Saiki ngene, gandeng cetha nggonmu prapta ning negara Darawati iki mung bakal gawe geger. Tak ajangi jembar leganing atiku. Wah, kersanipun ngatos pundi? Yen mancan kowe bakal boyong marang Bibi Warasembadra, kena tok boyong. Yen perlu dhaplok karo sembahanmu Prabu Gudayatma. Nanging aku njaluk lakonana sarta lebonana sayembaraning Samba. Lho. Panjenengan Raden Samba badhe ngawontenaken sayembara menapa? Sayembara perang. Sayembara perang? Iya, dasar para nyata. Sayembaranipun ngantos pundi? Sampa sing cilik gedene sanggo kuwi kadidaning Raden Samba. Saiki kowe iso mateni aku. Mengko kowe bakal mboyong Bibi Warasembadra. Nanging yen to kowe ora keduga gawe srenaning Raden Samba, ana klakon ratu tanggo gateng sirahe. Raden, wonten pundi papanipun neter kadedayan? Ana ing kenteng kawat blabar waja metu njaba. Aku sing bakal ladeni karo kowe. Monggo, kula dhewe akan medal cah tetere kadedayan iki ngopo Raden Samba. Bagus, bagus. Ngene iki anak ratu iki ngene iki.
sing jeneng putra, anak sing iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Apa sing dilakoni Samba iki mau sayek digawe srana bombong atine wong tuwa. Alah dalah. Wah, lagi iki aku weruh anakku Samba nantang karo Ratu Sabrang. Monggo adatku piye ingkang wis kelakon. Kondang tekan ngendi papan Samba ora tau wani magut sulaning driya. Tegese ora tau wani mangkat ning keparangan. Lah kok sakedangan iki Samba nantang karo Ratu Sabrang. Piye? Gawe bombong atine wong tuwa. Nadan kowe dudu anakku. Kowe iku dudu putrane Nalindra ing Mandra Prabu Baladewa. Ning aku makmu gedhe wae seneng marem bungah yen to weruh bocah enom sing tanggap ping gati kaya ngono kuwi Samba. Ih, oh Prabu, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene paduka Ngalembana dhateng pun Samba. Nanging kula nuwun sewu, sampun ngantos kesangeten anggen paduka Ngalembana dhateng kula. Lho, lha piye? Wong dialem kok moh iki piye? Inggih krana mangke kula nuwun sewu. Kula wantun ngaten menika. Menika kula nuwun sewu lho, Wong. Ya, piye? Kula wantun nantang dhateng Nalindra Sabrang menika kala wau estunipun menika namung kula ingkang matur nanging tumandang sanes kula. Lho, kusik to. Kowe sing matur sing tumandang kudu iki piye? Inggih kula menika namung nantangaken. Lho, nantangke sapa? Nantangaken Paman Setyaki. Lho, lah iki mau sing engko sing tumandang sapa? Paman Setyaki. Lah kowe iki nyerwates gunung mamu kaya banget nantang karo ratu ki mau ngopo? Kula menika namung pranata cara. Oh lah gembus ki. Diwas ning alam teh amek kurang golek jebul ming. Wah. Wah lah. Kecelik aku. Wah. Baladewa tekan kene iki tak kuat-kuatke. Mergo sing wingi durung ana kerampungane. Barang tekan kene digawe gelo karo Samba. Koko Prabu, piye? Samba menika inggih ngaten menika. Ndarawati menika sampun wonten pedamelanipun piyambak-piyambak. Gaweane Dewi-dewi. Samba menika ingkang tukang nantang sing tukang gelut Setyaki. Wo, ngono to. Inggih. Lah Udawa? Udawa menika asah-asah, ya to Udawa. Sinuwun menika kok sanget anggen paduka menika ngina dhateng kula menika Nindya Mantri bunga palsaning praja. Patih kok ana asah-asah. Boten sekeca manah kula. Lah wong kowe iki ya ora tau perang, perang upama perang ya ming nelabung. Nek wis mungsuhe ketok kalah, tumuli kowe lagi maju. Ning nek mungsuhe isih rawa birawa prakoso, kowe ora tau gelem maju, sing tok ndelke ya ming Setyaki rak ngono to. Panjenengan kok priksa? Lho apa aku ki orang gatekke karo solah bawamu to? Ora ya tak gatekke to Kakang Udawa. Oh iya, matur sembahan pun panjenengan gatosaken dhateng kula. Wah, ya wis. Setyaki, wonten dawuh. Ki lho golekke gawean anakmu lanang. Matur nuwun nggih, dene sampun paring pedamelan dhateng tiyang sepuh. Sami-sami, Paman. Wah, jebul ana wis sing nantangke dhewe sing temandang dhewe sing ngasut dhewe edan. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Kok Prabu menika sampun sepuh kok pekaraman ngaten menika kok tasih dipun lajengaken lho. Wah, ya ming dinggo. Cegah lek. Mboten kenging kok Prabu. Yo, yo. Lah iki terus piye Kresna? Becike piye? Mangke menawi Ronalindra menika sampun mundur saking negari Ndarawati, tumunten kula badhe nganti kadang paduka inggihipun Nyai Bratajaya, Prateng Astana Gadamadana. Yen to pancen kaya mengkono keparingi siadi, kula nyuwun ngani sanget kok Prabu sampun ngantos negakaken negari Ndarawati. Kula suwun suka mepajar dhateng ngawontenan Prajing Ndarawati kok Prabu. Yo, aja kuwatir. Yen pancen Setyaki mengko ora kewaganan iki kridane Prabu Jayalengkara. Pasrahno marang pun Kakang. Tak takrim Uto Jayalengkara sepira kekuatane. Matur sembahan wonten tanpa pepindhan. Udawa wonten timbalan. Kaya wis paripurna gati ning pananggilan muragake budhal kang padha sembah ingsun kundur ngedhatun kawula nuwun parwadal pasilan yen tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Dhiri ngestaken dawuh. Kok Prabu menapa mboten langkung prayogi prapting kedhaton pepanggihan kanan ingkang rayu tetiganipun babu ketemu mburi sing wigati negara Ndarawati kudu tentrem dhisik Kresna mon ngestaken dawuh cekap mekaten Kok Prabu aturipun ingkang rayi Ndarawati. Yo Yai Prabu purna gatining pananggilan
Sarta sukuntur kedaton jeluk saking dampar kula ginampil gambaran gading kadhiraken sanggane perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata lamun kanthi non saking mandra kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau togok wonten dawuh bilung dawuh juragan dina iki toto pripun aku ora bakal kelakon Boyong Woro Sembodro yen to ora bisa ngasorake sayembara sing wis dikendhikake dening putra ing Ndorowati. Nuwun sewu. Putra Ndorowati niku sinten sing wantun nganake sayembara kali sampeyan? Ngakune jenenge Samba, Kok. Nun, ngakune jenenge Samba. Samba. Yo. Lung. Heh. Raden Samba kok nganake sayembara perang. Kuwi biasane sing nantang Raden Samba ning sing temandang Raden Setyaki biasane lho. Ho. Mula acaos ana prisa Ratu Gustimu Prabu Jayalangkara. Sinuwun piye? Nek Raden Samba sing anake sayembara niku nek tumrap kula kok bab sing langka. Lho, langka sebabe apa? Mergo Raden Samba niku nuwun sewu, arep putra Nalindra ning sajek jumlek piyambakipun menika boten tau wani perang. Boten tahu wani adu atau sing balung ulet ing kulit. Boten tahu wani adu arep karo mungsuh mergo sing didelke putra sangking Ndorowati. Terus nuwun sewu dhewe niku senengane mung ngendelke kebagusane niku Raden Samba. Mula nek panjenengan paring dawuh Raden Samba kok nganake sayembara perang. Nuwun sewu niku saka petungan kula kali togot. Niku mengke sing maju dudu kok Raden Samba ning Senopati Ndorowati. Mboten sanes kejawi namung satriya ing Garbaruci kekasih Raden Setyaki ya Singa Mulangjaya. Ya Tambakyuda ya Bima Kunring. Satriyane kaya ngopo? Kaya wong tak keplak ndasmu kowe. Takune apa-apa kok kaya wong. Satria niku nuwun sewu kantet ngiyayet dedeke ora spirwa brengose nguler geni tumpange kuping kiwa tengen mripate nek mandeng tanpa kedhep niku Raden Setyaki ning arepa cile Digdaya Sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung niku Raden Setyaki. Mula sampeyan kula suwun sing atos-atos mawon. Nek nganti niki mengki sik maju dudu Raden Samba, sampeyan mungsuh Raden Sesaki, nyuwun pangapunten. Nganggo petung sing genep, nganggo petung sing jlimet. Aja nganti grusa-grusu mengki ndak kesluru dalan sing kleru. Kurang-kurang bejane sampeyan kundur namung kantun aran. Tegese sirna margalayu. Togok wonten dawuh. Ning arep kaya ngopo aku sago nampa sayembaraning Raden Samba. Mbah sing maju sapa Setyaki Sutanaya aku ora wedi mergo aku iki ratu sing bebasan jago wiring kuning tanpa tanding ning negaraku. Nuwun sewu. Nek ning negarane dhewe niku ampun nggo pamer. Padha karo sampeyan niku pamer ning omah menangan dhewe. Kula niku karo Bilung teng omah menangan dhewe, Bos. Mboten ajeng wonten sing wani kali kula. Wong ning omah kok dipamer-pamerke. Teng mriki niku teng jaban rangkah. Nek sampeyan ajeng nyoba karo wong Ndorowati sakniki mboten sakokean gunem tanpa guna. Terus dipethokke sapa sing dadi mandhegani Senopati Ndorowati? Samba ora ketok. Sing ketok sapa wae tetep dadi mungsuhe Jayalangkara. Yen aku kobali ora mboyong Dewara Sembadra, ya lara ireng mesti bakal ditugel gurune Dewi Prabu Kodayatma. Dene mbane sampeyan mengke mati kodhok ten negara Tawang gantungan nek cara kula diikhlaske pecah sedo teng mriki malah boten napa-napa. Kok wonten dawuh. Tak jaluk pamujimu. Nggih. Ngatos-atos. Tak mlebu wengkon Kula Ndorowati sapa sing wis kira-kira arep mapangir dening Prabu Jayangkara. Ngatos-atos sinuwun. Iya, Toh. Oh,
kudu dilamun katututan. Prawira Diktaya, Prawira Diktaya. Orang kono magawe gelari rawang wang. Bung tokok kok nun. Mrene yo mboten mawon teng mriki mawon. Bilung ki mau kok cenanangan ngopo? Gugup. Badah. Rekae arep melu mrono malah sencaki menteleng tanpa kedep. Nganti cari wangi salto barang. Mrene yo ora apa-apa, mboten pun disekecake mawon. Napa sing kula aturke niku kababar dados kasunyatan. Iki jenenge Setyaki. Nggih. Ning saene mang suwune prisa. Sapa kowe? Mandeng aku tanpa kedhep. Senopati Ndrawati. Satra ing garba Raden Setyaki. Raden Setyaki, singa mulang jaya. Singa mulang jaya. Tambak yudha. Tambak yudha. Bima Kunring. Bima Kunring. Yuyudana. Yuyudana. Wah jenenge akeh keparat. Ayo ndi Raden Sobo? Kon tekan ngarep aku kene. Wis wani gawe saya mboro perang. Raden Sombo kelakon tak pateni aku boyong loro ireng. Kowe kena boyong. Kakang mbok loro ireng watune senyempal kuandane Raden Setyaki. Lho, sing gawe saya mboro Raden Sombo, sing temandang Raden Setyaki. Wah, lha apa, apa? Yen ngono sapa ingkang dadi Senopati Raden Setyaki boyong marang para Sumatera dasar para nyoto. Ungalno dadamu matno sastra jenderal tekan Jaya Kaijan Gusti Aki. Ora elang tak kedepak tebak jadamu. Ora kelakon sirna margalaya aja juntang Prabu Jayalangkara. Mula gage jajalan Lena Pangendamana Ratu Bali Mongkaliaran. Wah, kene margane patimu. Mula maju Prabu Jayalangkara. Hancur bosmu. Nanti delokan kuwi lho, klekar kuwi. Tangane Senjaki rumangsa ku nek ngantung kok suarane saka kaduan kaya
Kumat celakai lo. Ayo tangan atas. Ratu Gusti mau ngantem pisan Sencaki nibo karang yon jajal kaya. Tiba gledak saut sirai Sencaki set. Antemnya dier Sencaki mundur. Joget deh. Sobo. Kui. Jaya Dimeja kui. Jaya Lenggara. Jaya Lenggara kui. Dununun nandunang dununun nandunang dununun nandunang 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 nandunang. Ho ho. Lagi raleno metu sirai bedungus. Mante Sencaki klocak mudiar aku. Gloso candak meneh antem meneh jlier. Rong ulian modar wong. Mbok dilingke. Gusti kula aturi enget. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget. Mumpung anget Gusti. Monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti kula aturi ngemut. Emut. Emut. Woi ngaren kulang kaling Gusti kula aturi eling. Bantal dawa Gusti. Apa? Guling kula aturi eling. Pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Nyuntak wedang. Apa? Ngiling kula aturi eling. Turu mengkurep. Apa? Jengking kula aturi eling. Numpak becak temumplak. Apa? Guling kula aturi eling. Kok oke ya lho? Oke, nek gelem goleki. Yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Dadak raudut. Apa? Ngising kula aturi. Cangkeme. Mbok sing apik lho. Sing penting tiboeng ta. Cangkeme. Kula aturi eling. Kowe kok meluapkan emosimu. Ora ya, Gek, santai wae ora. Ing. Tiba kantep Bayu Atmaja ngelingo risang. Ngelingo risang Satria Wiratantama. Kok nun. Pancen bener omonganmu, nggih. Setyaki tangane atosi Raja Magung. Tiba neng sirahku semrepet kaya ora weruh dalan. Peteng penyawangku nganti ora eling. Lah niku nembe tangane Setyaki. Mengkene Setyaki pun gelem nyekel gada pusakane. Sampeyan saya ngrekoso. Apa duwe pusaka? Gadah. Jenenge Senopati kok ora nduwe pusaka niku cara ngendi? Gadah. Jenenge apa? Wujud gada. Godo. Apa kok godo? Wesi kuning. Niku gedine ming sak lengen bayi. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Niku pusaka ming sak lengen bayi lho. Ngritagen niku sak lengene dhewe wae. Tamake gunung ora jugruk kok. Empuk ya, Gek. Empuk dengkulmu mlocot ora. Wis ora gelem. Gadare Sencaki niku cocoke Gunung Mapok ngono. Peletre. Gadare tok cocoke ya teges wae. Mas saya mencucu. Niku godo wesi kuning. Paringane dewa. Jaman Setyaki topo jejuluk utawa peparap begawan. Kok mbok ora angel-angel, Kok. Aku ora ngerti lho kuwi. Aku iki ora ngerti lakon begawan Panjang Mas, Panjang Mas. Panjang besar dan panjang. Terus entuk pusaka jene Gada Wesi Kuning. Lho, dadi sampean ampun sak penake dhewe. Senjange nek pun nesu, wah ngetok kene iku nek daratur kula kondur mawon. Mbangane sampean almarhum Mutar Ngrekoso Linggawa. Ya, Kak. Pripun di Penggalih? Den aku ramboyong waro sembotra aku ya mati kok. Saniki mulih ya mati, tengriki ya mati, penake mati tengriki mawon. Ora usah tuku, lemah nggo bedah bumi. Cukup tengriki niki dinengki mawon, mengki ra entek dipangan gagak daging sampeyan. Wah. Yen tak pikir-pikir padha karo suduk gunting tatu loro. Lah nggih.
ning timbane aku wirang isin dipateni ning Prabu Kudhaitma. Luwung mati nek tak wujute. Kebarepun tak trajange mereka. Ngagem gunake pusaka napa? Ora sanga gunake pusaka apa-apa. Setyaki urung tak coba lairan batine. Nggih, ngatos atos niku. Yo. Ngapunten bilung malah kolu. Kula sambat lek kula sambat cangkem kula limenga kekamban. Malam bilung saniki kolu tang meteng kula niki. Suaramu dadi gedhe cilik kaya bilung. Karo togok. Diutahke kok. Ndak mati. Wis ambegan aku, Kok. Lah kowe kok mlebu nang cangkem lho. Lah cangkemmu ya kekamban kok. Cangkem kok ya jugangan. Ora aku tak takon jane iki panganane apa to, Kok? Kok njero weteng ana tas kresek barang. Ya ora tas kresek, sepatu. Rumahku kowe iki wong ning kok kaya gragas banget to. Ya wis ben ya. Senengane ora. Pripun? Wah, gayenge ra jamak-jamak. Sampean tiba prek candhak sencaki nganggo irama kendang tung gentah-gentuh gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang kowe terus sampean ora duwe daya kowe mlayu jrantal. Nyandhak sira sampean kandhang tantu gentah-gentuh gabrus. Prabu Baladewa ndang tantu gentah-gentuh gabrus tokok lagi ngilinting udut. Candhak lambene setare tung gentah-gentuh gabrus. Kuntal aku. Kuntal.
Aku lagi dolanan game. Waduh. Kowe-kowe. Heeh. Candak sencake duncalke. Wah, wis. Ratu Gusti mu tiba, kowe ini bali Ratu Gusti mu. Bruk, kowe lagi sambat. Waduh. Aku mlebu cangkemmu slep. Kaya sedeng ya, Gek. Kaya karang cangkeme ombo, kaya mbiyen aku ora tau nguntal gunung to. Mula nek ming sak kowe sepira. Edian. Kowe kuwi. Heeh. Nom-nomanku mbiyen rak kon nguntal gunung karo Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal mulo. Lambeku ombone ra jamak-jamak. Ah. Wedi aku. Tak lereni ah. Engko ndak cangkemku kaya togok. Wiwit saiki arep tak lereni. Lek kowe arep nguntal gunung. Apa iya to? Welo, kowe ra mung siji aku loro. Ya wis ben. Ndak kaya kowe kok wedi aku gila aku. Hukum karma mah. Ha iya. Pripun sinuwun? Ajeng diteruske napa mboten? Aku sing dipusaka kok. Wulah angel kapoke tenan kowe. Wis maju pindho kalah kowe arep maju sing ping telu. Lho apa-apa ki apike ping telu kok? Satu percobaan, dua. Kuwi pengkhianatan. Ping telune kuwi pertemanan tertenanan. Ha iya. Ha iya. Aku ndi siung? Siung napa? Siung pengapit. Tong pundi? Iki matamu kula lagi siung. Nggih. Nggih kula ngerti. Iki nek tak watek anggo nyokot menungso mati. Nun sewu. Mengke nek terus senjaki sing maju tak cokot senjaki mati. Wedian. Ampuh lung siunge, ampuh sajake. Nek sing maju senjaki mati, Patih Udawa ora trima maju, tak cokot mati. Oh. Nek Patih Udawa mati, Nayaka Ndarawati ora trima, Raden Samba sing maju, tak cokot mati. Wedian. Raden Samba maju. Dicokot mati Baladewa ora trima. Ah cokot mati. Mati. Wedian. Kresna ratu. Ah cokot mati. Nek misale mengke terus ana Nayaka Punggawa Ndarawati sing maju. Ah cokot mati. Nek ana roti. Ah cokot mati. Wedian sapa-sapa dicokot. Nek ana telek. Ah cokot ora. Telek kok nyokot ora. Garing kok. Ora. Setan bilung kira. Coba nih, nggih ngatos-atos yo. Kabari. Tiwasan ora bukti, tiwasan piye? Ingkang sekawit Jaya Lengkara kula ketinggalaken. Kasekten kula piyambakipun mundur nanging jebul piyambakipun ngrapal mantram sakti. Lho, ngrapal mantram sakti piye? Jonggo kula dipun cokot dening Jaya Lengkara. Raosipun drojok badan kula lemes, mboten gadahi kegiatan. Satemah kula mundur. Kowe ora bulo semanggaken Jaya Lengkara. Kowe kalah. Iye, nyuwun pamuntun kawon iblis salat. Panas wae jajaran sekretaring bangun iblis e. Jaya Lengkara iki nata matur Prabu Bala Dewa tantang ana lekane.
menungso ora tataran. Wani bakal gawe kenger negara Ndarawati. Jaya Lenggara. Sapa? Narendra Mandra Prabu Baladewa. Narendra Mandra Prabu Baladewa dasar para nyata. Ayo, kowe nyoko Setyaki ya. Kowe nyoko Setyaki ya. Iya, dasar para nyata. Gage, Baladewa sangoten. Ora minggat gigit siung pengapit kelakon Sirna Margalayu. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Gigit siung pengapit tugel gulumu. Ayo kakek, cokotan. Cokotan gurune Baladewa. Cokotan gurune Baladewa iki cokotan iki cokotan. Cokotan. Kene marganing patimu. Wah, marsmaning jajalan iblis menungso ora tatanan. Kowe menungso ora ngelok karo kitamu. Sorapati nang Negara Ndarawati. Nantang Baladewa. Padha karo nantang karo Baladewa dipati. Dewane kepati ora mikat dublak tungkat cangkemmu. Sopo kowe? Anu. Sopo kowe? Kowe kadal apa wong kowe? Kowe cangkemmu semono iki kadal apa wong? Wong. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Cangkemmu gedhe banget jenengmu sapa? Kuku kula Togok. Lho, kuwi Togok? Nggih. Togok Catugoro kae. Nggih. Ngopo nek ngene? Nderek Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Jaya Lenggara. Nek ngono kowe barane Jaya Lenggara. Lah nggih wong kula para kawane. Iki cah cilik nang kene iki sapa? Cacilik wong tuwa. Cacilik wong tuwa. Kula cacilik. Cacilik kok brengosen. Kula gawe telek urang. Urang ngaku. Kowe sapa kowe? Kula Bilung. Bilung? Nggih. Ujaring para sepuh, Bilung iki kancane Togok. Kanca. Kowe njaluk mati cara piye? Nun. Kowe njaluk mati cara piye? Ampun Gusti, kula nyuwun kewelasan. Iki sirahmu mengcilik kaya ngene tak kethak mesti modar. Sirahmu mengcilik kaya ngene tak kethak mesti modar kowe. Tak tibani tanganku cuk pecah dadi papat. Mbok tateke 6. Men rata. Ora sembrono, ora gojek. Kowe ngerti aku sapa? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora tau gojek. Mboten nggih. Saiki kowe piye? Jaluk piye? Kula nyuwun gesang. Dalu urip. Nyuwun gesang. Nek ngono sing cangkeme ombo kae Mas kula. Masmu? Mas kula kakak. Kakang. Iya, anu nggih. Kowe arep pengen slamet. Pengen. Kena kowe bali yo. Estu napa? Iya. Sembah nuwun sinuwun kula mboten dipun ajar. Ora, aku mesake karo kowe. Nggih. Nggih ngoten mawon pareng. Kusik. Nggih. Duh, mati aku. Kowe kena lunga ning aku njaluk. Kowe kena lunga kono ning aku njaluk karo kowe. Togok kae diajar. Nun. Togok kae dipolo. Dipolo maksude? Dituthuki. Nek kula mboten purun, sirahmu tak tutuk. Nek kula purun, slamet bali. Piye? Nika kakang kula e. Mengke nek kula dibales, ora sawedi eneng aku. Sampeyan mbelani kula. Mbelani kowe. Oke. Katrik kula mangkrem maing wadya. Rasa suluk. Aduh. Leng ampleng kebanteran. Mumet kula. Wis nggih mangkat lho. Nggih. Nyuwun pangestu. Yo sing ati-ati. Kula ajare, Gok. Maaf ya, Gok. Ya aku nek ora menindak lanjuti.
apa sih diperintahke Prabu Baladewa iki aku makane modar tegak nyuwun pangapura ya tegak gendang iki. Prabu Baladewa nesu medeni ya kok nggih. Kula dhewe diajar tendang lambe kula. Mergo kula telat le mlayu. Nyun ngapunten. Lho, bilung apa nggawa mpring semono gedene? Lung, lung. Cakae ngapa ya? Bilung. Nan, dene. Ngopo e? Paribasan makan buah si Malakama kok. Tegese apa tegese? Ngene. Kowe mau dicekel Baladewa diajar to? Heeh. Malah ayem kuwi mbangane sing tak lakoni. Lah aku ya dicekel. Cekel. Terus aku takoni sapa iki Bilung? Kulo tak mriko nggih, tak kulo tak mlayu, kena mlayu. Ning togo kae dipolo. Nek ora gelem ora togo, tak karat ndasmu dadi nem. Iye bayangna. Terus mangane ndasmu dadi nem. Ra rumung ndasmu sing menjoto. Ning aku ra tentrem. Ayo bener kuwi ning masmu sing dadi korban. Alah men sedhe lae kok. Engko mari-mari. Aku ngantemi kok dadak nganggo pentung. Nek nganggo pentung kuwi pancen inisiatifku dhewe. Men kowe tonjo ning ngrasake. Wah edan. Guku karepe dhewe piye kok neng kene lara mule ya bakale lara. Matur sinuwun Prabu Gudayatma mawon. Panjenengan mang matur nek njaluk lara ireng Sembadra Bratajaya niku mboten gampang. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Sesumbar lirupo mikun sing kumalu dukuntur ketuk ong ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong Jaya Lengkara inggih sinuwun kula ingkang sowan ngersa paduka Gusti kula sanata. Hmm. Gonmu tak kongkon supaya prapting negara Indrawati ngewigati. Nyuwun para Sembadra ya lara ireng. Mergo kowe ngerti dhewe. Nadan wis sujud sukma nang ora kendha rasaku nggonku tansah gumana musik kepengin nyedhi marang titi sing Widawati. Upama ta aku iki isih urip mesthine bakal tak lamar ning gandeng aku wis badan sukma. Ora wangun yen tak aku nglamar marang lara ireng ya Bratajaya ingkang pranyata titising Sang Bathari Widawati. Mula tumuli aku utusan lawan kowe. Ing wigati kowe bisa mboyong memani ing atiku konjuk marang Ratu Gustimu aku, Prabu Gudayatma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi wadadah wadana diwaji. Mugi andadosna ing kawuningan. Nyatanipun tiang-tiang Ndarawati angekai dhateng pun Dewi Bratajaya ngantos dumados pasulayan. Peperangan antawisipun ingkang abdi pun Jaya Lengkara mengsah para senopati negari Ndarawati. Ewa semanten diwaji mugi andadosna ing kawuningan.
krono krijanipun alin dring mandra wekasan ingkang abdipun Jaya Lenggara trimah mundur. Kula kawon mengsah tiang-tiang Durawati mila cabaring damel. Anggen kula badhe amboyong dateng pun Drata Jaya inggih lara ireng. Piye? Mila cabaring damel anggen kula badhe amboyong dateng pun Drata Jaya inggih lara ireng. Ora ana gunane kowe Jaya Lenggara. Nyuwun pangapunten sinuwun. Sampun ngantos kula dipun patrapi pidana. Sampun ngantos kula dipun paringi pidana pejah. Mugi kangge mandhateng jasad kula Dewaji Jaya Lenggara. Wonten dawuh. Kowe ngerti. Godayatma kuwi tilas Narendra Ngalengka. Duk nalika aku isih lenggah dampar ke Prabu Negara Ngalengka, sapa wae ora ana sing wani karo aku. Sopo wae ora ana ingkang wani merengkang marang Pranata Negara Ngalengka. Sopo wae ora ana kang wani merengkang marang dawing Narendra ing Ngalengka Prabu Dasa buka. Mula Joko nadyan panjenengan wis dadi sukma. Pangrasaku tan prabeda kaya aku sing lenggah dampar ke Prabon ing Ngalengka mula ora mokal. Yen to dasa muka weneng rek sangganing para sukma, sukma ing mapan ana ing Tawang Gandungan. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Kula namung dederek kersa paduka Gusti kula ing sinuwun. Jaya Lenggara. Wonten dawuh. Uripa ning alam padhang ora pantes. Uripa ning alam donya kowe dadi ratu, ratu sing ora pantes disawang dening kawulamu. Kowe dikongkon ratu Gusti Mumingko, kowe dikongkon dosa muka ora entuk gawe. Diapormu kaya ngene iki urip nggo gaglakan opo? Upama kowe ngerti ya. Upama kowe ngerti ya, upama kowe wanuwa marang lelakon ing Dasamuka. Aja kok jamak lumrahi menungsa ya diapurmu iki. Dewa wae blenjane karo Dasamuka mbiyen tak luruk kayangan. Ora ana sing wani karo Dasamuka. Lah kok mung diapurmu wae dikongkon karo aku ora ngrampungi karya. Kowe dikongkon karo Ratu Gusti ora ngrampungi karo saya aku tak takon karo kowe gunane apa kowe urip nang padang? Gunane apa kowe swita karo dosa kumara? Gunane apa kowe dedekun dilati tungkae godhoyitmu? Kowe dikongkon ora pecus. Kowe dipongkon ora ngrampungi karya. Ora ening gunane kowe urip nang alam. Tuntapke nyawan roko janep. Batuk dekok nganti muncrat gedhe ora bakal iso digugup. Lara ireng Bratajaya. Wah, memani ing atiku wong ayu. Ayo tak pondhong kowe Yayi Bathari Widawati. Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgem Kakang Trodo Kakang Resi Kanika Putra. Perkenceng karo Dayeng Pak Pak Pong Pak Pak Pong. Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe? Punapi, Di? Malah istrimu ra dikagiat karo sing manehipun ing roking Siti Pangadal-dal. Dene paduka Dipramesti Bathara Guru nyaketaken sukmanipun ingkang sawetawis sampun mapan wonten ing Ngaswargan teka tinimbalan sowan wonten ngarsa paduka Dibat Jatimurti. Menika mboten sanes kejawi namung atmanipun Dewi Sinta Prabu Rama Wijaya wayahulun Resmana lan Resmana Sadu. Menika mangku sulas kados pundi, Di? Kakang Rodo mugi dados ing kawuningan bilih sak mangke sampun titiwanci wayahulun
Inggih menika pun Sintarama Lesmana tuwin Lesmana Sadu manjalma dados kanugrahan Kakang. Alah dalah. Manjalma dados kanugrahan kasinggihan mekaten. Ingkang winastan purba sejati. Wondene purba sejati menika kapirang dados sekawan werni. Purba sejati kapirang dados sekawan werni menika menapa kemawon? Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, wenjuwananing rat. Cahyaning rat menika mboten saged jawi namung wahyu ning nalindra. Wimbaning rat menika baboning nalindra. Wondene reksakaning rat menika wahyu patih ingkang pungkasan inggih menika yuwananing rat menika mujudaken wahyu wadat Kakang. Alah. Wahyu wadat kasinggihan mekaten. Dumados saking wadatipun Lesmana. Wiwit sumurup dhateng Padang Hawa, nyumurupi dhateng gelaring jagat. Ngantos telasing yuswanipun wayah ulun Lesmana mboten ate singgolan kelan setunggiling wanita. Mila mboten aneh menawi katarimah gesangipun Lesmana tumuli wadatipun kapirang wujud titah inggih menika pun Lesmana Sadu. Ah, dalah inggih, inggih. Menawi tetelu mekaten tumuli katimbalana di lan kadhawuhna menapa ing sampun paduka dawuhaken menika kala wau dhateng Roko Sri Bangadala Udal. Sinta kula wonten pangendika ing kadhawuh pukulun Rama wonten timbalan pukulun Lesmana wonten timbalan pukulun apa dene sira Lesmana Sadu nggih wonten dawuh Iwang Adi pukulun aja kaget pancen ulun ingkang ngandhangu kelawan kita titah papat ingkang wis wujud atma supaya ngadhep ning Bale Martya Kunda Manik sayekti ulun paringi dawuh mligine kelawan Lesmana apa dene Les Rama apa dene Lesmana ingkang sayekti kewajiban kita durung purna mapan ana ing jagat ya kuwi mangrurah satru murka ngilangi angkara murkaning jagat nanging gandheng kita wis wujud sukma mula kita kudu tumimbal lair mapan ana ngangganing titah ingkang pantes lan trep minangka dadi swarga kita menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat pukulun mboten wonten ceceking raos kula badhe anduwa dhateng marang paduka Iwang Adi pukulun mula kang sangka kuwi Sinta gandeng gedhe lelabuhan kita tumraping jagat luwih-luwihan junjung nang derajating para wanita senadyan kita mapan ana ing negara Ngalengka sumanding kelawan Prabu Dasamuka nanging saksuwene kita mapan ana ing Taman Soka mboya sepisan wae Prabu Dasamuka wani nyamah marang sira Rekyan Wara Sinta satemah nganti purnaning lelakon sira bali marang pangwasaning Prabu Rama Wijaya isih suci lahir lan batin kita mula ora aneh lamun sira bakal nampa kanugrahan wujuding wahyu ingkang aran wimbaning rat anyalira marang badan kita lan sayekti kita uga dadi saliraning kanugrahan manjalma marang papaning titah ingkang pantes lan trep minangka dadi baboning nalindra menapa ing paduka dawaken ingkang wayah namung sendika ndederek Rama Wijaya unten dawuh pukulun ya senadyan kita luweh perdo tinimbang kadang kita Lesmana nanging lamun to katanding marang katrimaning urip luweh katrima Lesmana tinimbang Rama Wijaya mula ora aneh lamun wahyu ratu sinandang dening Lesmana wondene wahyu ning patih sinandang kelawan jeneng kita Rama Wijaya kita uga anyalira wujuding wahyu tumimba lair ana ing jagat manitis marang angganing titah nuningging ngestaken dhawuh paduka pukulun nuningging ngestaken dhawuh paduka pukulun dene Lesmana Sadu ya kuwi pecaning wadating si Lesmana dina samengko uga anyaira wujuding wahyu ing winastan wahyu wadat kita uga ulun kewarengake terdak ing Madyapada manitis marang sawijining titah ingkang pantes ketitisan wujuding wahyu wadat mula kang sangka kuwi titah ulun Sinta Rama Lesmana Badi Lesmana Sadu dina samengko sulun tetepake mboya ana liya kejaba mung papan astana Gada Madana ingkang kinaryata medhaing wayu purba sejati sabab ya mung turasing para Pandhawa padene turas Mandura ingkang pantes minangka dadi wadah kita wahyu papat cacahe mau nggir
ing tan samar pamoring sukma sumaya winayu ing asepi sumimenteleng ing kalbu pambukaning warana. Oh, mula kita surti ing ati-ati nggone mapanake jiwa raga kita manjing angganing titah sabab wahyu mau lamun pener nggone mapanake kaswargane yekti bakal babar katentreman. Nah yen to sisip nggone mapanake kaswargane yekti bakal gawe srana hojating jagat sintara marsmana padha semana sadu. Nuningge pukulun lajeng bidalipun ngabdi benjang menapa. Pukulun bidalipun ngabdi benjang menapa? Pukulun bidalipun ngabdi benjang menapa? Ora ketang sambung ngobrol cara lintang miling-milingno nggon kita ngambah dirgantara prapteng astana Gadamadana. Lamun mengko ana titah ingkang wis wani nglakoni semedi sarta titah ingkang bakal jajal lenggah oning sela tilaraning Rama Wijaya nalika semana. Ya kuwi ingkang kuat kedunungan wahyu ning ratu lan wahyu babone ning ratu nggir. Prastawada paduka marang kula nyuwun pamit nggih pukulun kula nyuwun pamit pukulun kula nyuwun pamit. Surti ting ati-ati duga-duga digawa kaki nyaketono astana Gadamadana purba sejati. Dados wahyu kalendran menika pun waya paduka Rama Wijaya mboten kakang nanging tetep ulun anuding kelawan purus wayah ulun Lesmana. Lajeng kula nuwun sewu dasaripun menapa? Dasaripun nalika Prabu Rama Wijaya cubriya kelawan kadhangipun Taruna inggih menika pun Lesmana kininten badhe anggunjak dhateng Dewi Rekyan Warasinta satemah wayah kula pun Lesmana ngantos sumpah nedya wadat selaminipun gesang mboten nyanding kan setunggiling wanita. Mila kasutapanipun Lesmana ing mekaten menika kala wau tinampi dening panguwasaning para dewa. Nadyan menawi dipun petang mawi babagan yuswa sepuh Rama Wijaya tinimbahanipun Lesmana. Nanging meneping budi miwah ikhlasipun manahipun Lesmana menika nglangkungi dhateng ingkang raka mila sampun satrepipun menawi Lesmana menika ngapatah dados wahyu nalindra wondene kadhangipun sepuh Rama Wijaya namung pikantuk wahyu ning patih anyalira wahyu ning patih ingkang badhe sak mangke nerasaken wijining krangka wonten ing nusa Jawi kakang. Nggih kang kersanipun monggo dipun awat-awati lampahipun purba sejati nyaketi astana Gadamadana monggo dikula derekaken. Gus. Mas
pasuryane kok mboten kados adat sabene. Pripun? Kula aturi paring jawudan ngabdipun Semar Ndara. Kula nedya nganglungaken jonggo. Nelingaken Karna Den. Enten apa terus arti dateng pundi Ndara? Ndara kula, Ndara kula. Ndara Permati aja tindak pundi Den? Ajeng kisah anu tindak teng pundi Ndara? Siwo Semar, Kakang Semar. Kula. Nampa sasmitaning Jawata. Yen to dina samengko Jawata bakal matedhake kanugrahan. Ya ku ingkang ngaranan Wahyu Purba Sejati. Wondene Wahyu Purba Sejati bakal mudhun ana ing Astana Gada Madana. Mula Kakang Semar praptaning permadyana ing Karang Kadempel sayete menadya nganti marang Kakang Badranaya. Supaya nglarapake sowan marang ngersaning Kanjeng Wokapi Jembawan entuk opalilah Permadi mapan ana ing Astana Gada Madana Nggayuh wujuding kanugrahan Purba Sejati Kakang Semare Kaden Prayetna Samuriris Eka Balik Ong Titiyani Gandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing nek panten kersa sampeyan kaya ngoten awi ampun ajrih ampun wedi Kangge Landara awi kula dherekke mengke kula sing matur kali Jembawan napa keperluane Ndara teng Astana Gada Madana Lakmana Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kang biarawang sik pindho kumbang Mas Tunama Sidam karing bawono langgeng Jembawan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula tampi dawah sami-sami Bapa Pramban aku ngaturake sembahku kunjuk marang Bapa Pramban Jembawan Gusti Ayu kula tampi dawah sami-sami kula nuwun sewu menapa to sababipun dene jengantiku anak Prabu Ndarawati teka rawuh wonten ing Astana Gada Madana monggo mboten cecala ingkang saderengipun Bapa Pramban
Estunipun malih-malih menopo. Sowan kula wonten kersanipun Bapak Penemban Jembawan menika, namung badhe nyuwun dipalilah. Bapak Kapi Jembawan, kula sakadang menika badhe neter dateng trimaning gesang sarana gayuh kanugrahan ing mapan wonten ing Astana Gadamadana. Monggo miturut sasmita ingkang sampun kula tampi tuwin sasmita ugi ingkang sampun tampi dening Koko Prabu Mandura. Bila jawa to badhe matedhaken kanugrahan. Namung mapanipun wonten ing Astana Gadamadana mila mumban. Sowan kula wonten sukolane menggalih paduka Bapak Penemban Kapi Jembawan. Klilanana kula badhe mapan wonten Astana Gadamadana dinten sak mangke badhe lampah semedi maladining wonten telenging Astana Gadamadana papan pesaranipun pepunden Mandura Bapak Penemban Kapi Jembawan. Gonjang ganjing langit kelap-lapaten. Lerkin sanging risang mawe gandrung ing gandeng jengandiko anak Prabu Ndarawati anak Prabu Mandura tuwin Gusti Ayu loro ireng menika tasih kapernah turas Mandura mila dosa menapa menawi kula sandang menawi kula wonten handuwa dhateng parangipun anak Prabu Ndarawati aduh ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan namung kula suwun Bapak Penemban Jokapi Jembawan sak mangke mugiya menawi wonten piranganipun titau tapi jalma menungso ingkang minggah wonten ing pertapan mriki. Coba dimapan wonten ing Astana Gadamadana. Menawi menika sanes turas Mandura kula suwun kali sanget kakundurna sampun ngantos mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Trewaca dhaipun anak Prabu Mandura kula tartempung estaken dawuh. Menawi telu mekaten nggih sawi monggo kula bikak korining astana tumuni mapan wonten teleng Astana Gadamadana. Koko Prabu monggo ya ayo Kresna Sembadra. Kakang Prabu piye ayo gage mapan ning telenge Astana Gadamadana adiku bocah ayo Kresna sinayang manggala mintonaken wangsit bindha kumbang hangajabing tawang susuh angin ngendi nggone ing Kiai Semar ya Jembawan aku sing sowan menika sinten Kiai lah kok dadi kowe ora apal iki rak momong aku Ndara Permadi to ora Den Permadi iya Raden katuran karo Harjan rawuhipun Bapa Penemban tansah pinaringaning kawidadan sowan kula. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi Raden dawah sesami-sami Kilurah Petruk wilujeng. Pangestumu Jembawan slamet. Kilurah Bagong wilujeng. Pangestumu Jembawan slamet aku. Wonten menapa Kiai Semar? Dene jengandika nglarapaken putra momongan jengandika pun Raden Permati. Nuwun sewu. Oh Kapi Jembawan, mugi dadosna ing kawuningan. Bilih kula nampi sasmitaning Jawata. Dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ingkang minastan Wayu Purba sejati. Mila saking menika wonten suka leraning penggali jengandika wa Penemban Jembawan. Keparang kanglilani saha paring palilah dhateng ing putra pun Permati. Badhe mapan wonten ing Astana Gadamadana dinten sak mangke menika wa Penemban gunjang ganjing langit kelap-lapaten lerkin sanging risang mawe gandrum nuwun sewu Raden sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa nyuwun pangapunten sadèrèngipun Raden Permadi menika rawuh wonten ing astana mriki
Estri pun noteng Durawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna, anak Prabu Mandura Tuwin, Gusti Ayu Loro Ireng, sampun rabuh wonten ing papan mriki, lan ugi sampun mapan wonten ing Astana Gandamadana. Mongko pitungkasipun utawi welingipun nalindring Mandura, anak Prabu Baladewa. Sinten kemawon boten dipunparengaken mlebet wonten ing Astana, menawi menika sanestu ras Mandura, tegesipun boten wonten sambung getih tuwin daging. Kayan pepunden Mandura ingkang sami sari wonten ing Astana Gandamadana. Mila kula nyuwun pangapunten Raden Permadi menawi jenganti kula Raden boten kepareng lan boten saged mlebet wonten ing Astana Gandamadana Raden. Semareka den prayetna semuriris samuriris eka balik ang titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Mbawan kula wonten dawuh iki lurah, yen dadi pendhita iki aja mung tabri topo broto, tabri semedi, ini ya kudu mbok kompliti nganggung gonmu sinau liripun kados pundi patuko Kiai Semar paring dawuh mekaten, kowe mau muni piye orang ngeparengake ndaraku Permadi mlebu ning Astana Gandamadana, kowe celathu kowe ngucap yen ora ana sambung getih karo daging karo wong Mandura. Aku tak takon iki putrane sapa? Putranipun Alindrung Istri Prabu Pandu Dewayana kuwi rak bapakne lah mbokne. Inggih. Inggih piye? Iye putranipun Sang Dewi Prita, inggih Dewi Kunti. Kunti kuwi ndara kuwi kula warga ngendi? Inggih. Menika rayinipun Prabu Basudewa. Prabu Basudewa kuwi ratu ngendi? Nalindra Mandura. Lah, saiki etungen. Ndaraku Permadi iki apa ora ana sambung getih karo wong Mandura? Nek daraku Permadi mlebu ning Astana Gandamadana kuwi tegese tilik para leluhur kang padha sumaring ing Astana Gandamadana. Lah kok dadi kowe ngucap nek Ndara Permadi ora ana sambung getih karo wong Mandura? Ah, kowe iki munyuk tuwa goblok. Ora ngerti sejarah, waton iso ngucap. Lah nek upama ora ana aku mesti ndaraku Permadi ora lakon mlebu ning Astana Gandamadana. Ning nek wis tak sejarahke ngene iki piye? Ayo, etungen Jembawan. Waduh, nah ingatan kula lepat Kyai Semar, kula lepat jebul pinanggihipun Raden Permadi menika tasih turas Mandura. Wah, culak mripat. Munyuk tuwa pecical pecicil. Dasaripun munyuk menika mripatipun kados mekanten menika. Wis gek mlebu Den mang mlebet ten Astana Gandamadana. Mengke jembawan iki kula sogo ing aku gedhang ambon. Mengke rak pun ngetamel nika. Apa wis dikeparengake Kakang Semar nek mboten entuk kula gulunge Astana Gandamadana to. Mula sok sinau ora. Kok dadak untumu? Nyuwun pangapunten Ki Rampe Truk, numpang pura-pura ora. Dhisik ra? Mboten. Wah, pahit iki ra. Dadak tak suwuk barang men entuk bebadan malah malah tekor. Dadak nganggo mangan barang malah. Ora ngemake. Ngene ora jelas. Ndara Permadi iki putrane Prabu Pandu. Ibune Ndara Permadi iki Dewi Prita. Ya Dewi Kunti iki adine Prabu Basudewa. Ngono. Kok muni ora trah Mandura tendangi sisan. Kene kuwi. Rokoke nggo aku. Lho, mboten gadah. Apa tutupe wae ketok kok. Nggih monggo kula aturi. Wis. Wis kalah moncer man pokoke. Thank you.
Kakang Semar nyegat lakuku mangke riye. Sing ten jero astana niku wong gawat-gawat. Kang Raka Sinuhun Darawati niku ya ora kena disewawa atine. Luwe-luwe Kang Raka Sinuhun Mandura niku wong kau wong dosa. Iya. Lah terus piye? Den Purba sejati menika kapirang dados patang werna. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, jiwananing rat, cahyaning rat. Niku wahyuning ratu, wimbaning rat, baboning ratu, reksakaning rat. Wahyu patih, jiwananing rat, wahyu wadat. Sing manggayo wahyu ratu. Carane kepiye? Enten tengah-tengah stono godo madono meniko, wonten selo gilang. Papan pelengganipun Sinuhun Prabu Sri Rama Wijaya. Sinten sing kuat lenggah enten sila gilang menika nggih menika ingkang bakal entuk wahyuning ratu. Yen ngono aku tak jujuk ana ing sila gilang mangke riyen. Neng sampeyan mang matak panglemunan tegese gunake aji panglemunan aja nganti iso diweruhi dening sapa wae Ndara. Arpa Kresna Tantulsa hanya kloring mring Sang Resi Jahnawi Suta. Iki kok dadak mandeg banget kok Kresna. Kok ora Bu? Tasih kemutan aturipun ingkang rayi ngono mboten. Sing mbah mendi? Purba sejati menika wonten sekawan. Yo, aku isih kelingan. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, juwananing rat. Wahyuning ratu menapa? Cahyaning rat. Ingkang dipun jangka kok Prabu wahyu ingkang pundi? Lho, mesine ya cahyaning rat. Supaya aku ingkang bakal pinardawa kamulyanku sak anak turunku sesuk bakal dadi nalindra nusu Jawa. Mrengaten syaratipun wonten. Syarat yo. Sinten ingkang kiat lenggah? Sela gilang tilaranipun sawarga Prabu Rama Wijaya Sang Marta ing jagat. Inggih menika ing bali kedurungan wahyu cahyaning rat wahyuning nalindra. Watu ngarep kuwi inggih menika papan pelenggan menika mboten baen-baen ora saben wong kuat. Lho apa iya inggih lah mewujud wujud watu kaya ngono ora saben wong kuat iki piye kok Prabu lan tulung pitados kalian kula. Lah terus jarane monggo sakmenika dipun cobi sapa sing kuat lungguh wonten ing sila gilang menika. Lah yen ngono apike urut tuwa. Lho urut tuwa piye apa ora urut nom mboten ingkang sepuh lan rembiye. Pun ngakang yang ngono kok Prabu kiat kesipun kok Prabu nampi wahyu ratu yo aja jale lungguhane sela gilang kuwi Kresna. Tanggraita nata Mandura Prabu Baladewa bilih madyaning sela gilang sampun lenggah Raden Permadi ingkang sampun abadan amatek aji panglemonan tegesipun boten kasat meripat sigra arsa mapanaken lenggahing nata mandura wonten ing sela gilang tanggap risang permadi den jongkongaken dawa kalenggak nata mandura Prabu Baladewa wau. Wujuding watu e kok digdaya men. Lah kok dadi marang pun kakaran lungguh nang telenging watu, sela gilang kuwi lek ana sing joroke nganti mumbul. Kresna, wonten dawuh. Iki nyata. Inggih menika nyata. Nyatanipun kok Prabu mboten kiat. Panjenengan kok Prabu dawah. Yo.
Tegesipun kok Prabu mboten kiyat kedunungan wahyuning ratu. Walah, piye njuran? Iya sampun kedan terima. Yo wis. Ora entuk wahyu ratu ora apa-apa. Ning wartanipun Kakang entuk peranganing saka purba sejati maupun Kakang wis trima. Ngaten lho Prabu. Yo wis, gage. Ulun tuwa, tuwa dhewe aku saiki nomor loro siadi. Mboten kula mboten nyobi mawon. Lho, kok ora nyoba? Tan wurunga kula ugi badhe dawah. Lu sawara-warane nak ya nobo, ora ketang ora dituku. Kok Prabu menika kok rembuke kok werna-werna lho. Nyoba ora apa-apa, mboten, mboten kula sampun mboten badhe nyobi. Loro ireng apa Kakang? Arep nyoba lungguh. Sela gilang apa ora? Wahyuning ratu kanggo para priya. Wahyu baboning ratu ya wadon ingkang kuat lungguh sela gilang kuwi. Yen kowe kuat kowe bakal entuk wahyu baboning ratu. Tak cobane ya Kakang. Kresno, Kresno, wonten dawuh. Lah coba, Sembadra wong klemak-klemak ora tau omongan, ora tau ngopo-ngopo. Lah kok jebul malah uripe ketriwung terima ampun Kakang. Sembadra lungguh sila, gilang kok katon klebrek pekepenak kene ngrasake. Sembadra. Ana dawuh mopo Kakang? Piye rasane? Iya aku gumun malahe. Lho, malahe gumun piye? Malahan, malah gumun. Kok gumun apa? Gumun mergo watu ing mapan ning dhuwur gunung tak lungguhi kok empuk toranget. Loh. Empuk toranget. Iya, Kakang. Walah dalah, Kresna. Wonten mari ngadaw. Wong kene ora ketrima ora kaya wong. Lah bareng lungguh ana ing sila gilang Sembadra ngandhake ento watu niki empuk toranget. Kowe lah dalah mari ngaten. Menika sampun mesti kok Prabu mbok menawi menika sampun dados kodratipun Wara Sembadra. Sajake ngono Kresna. Rawing wahyu purba sejati ingkang dumados saking sekawan werni cahyaning rat wimbaning rat reksakaning rat jiwananing rat sigra tumuyup wonten ing astana Gadamadana. Cahyaning rat manjenganing Sang Permadi ingkang nalika semanten matek aji panglimunan. Wimbaning rat mapan angganing Dyahayu Wara Sembadra ya lara ireng nata Ndrawati pikantuk wahyu reksakaning rat. Wondene Nata Mandura pikantuk wahyu yuwanane rat jangkep manjing angganing Trah Mandura. Kok Prabu krasa mboten? Krasa apa? Cumlorot saking dirgantara menika wujudipun wahyu sekawan werni ing winastan purba sejati. Lho. Lho apa wis mancing? Sampun kok Prabu. Lah. Lah terus wis mancing? Iki petungane piye? Pirangane piye? Iki pirangipun kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Terus kok Prabu pikantuk yuwananing rat? Yuwananing rat tegese yuwanane rat menika wahyu wadat. Wahyu wadat nggih. Waduh. Wahyu wadat sampun dipun tampi kemawon. Yo yo. Lah terus lara ireng. Lara ireng pikantuk wimbaning rat baboning Nalendra. Waduh yayi syukur syukur. Syukur yen to pancen kaya mengko pun Kakang melu seneng. Nadan pun Kakang mung ngantuk yuwanane rat nanging Sembadra ngukup wimbaning rat tegese baboning Nalendra.
tan wurunga bakal pinardha kamulyaning turas mandura kok prabu kasinggihan niku sik lah kok etungane mung telu jari si adi ngendika papat cayane ngrat timbane ngrat reksane kan juarane ngrat kuwi tegese papat aku entuk juarane ngrat jadi entuk reksane ngrat loro ireng entuk timbane ngrat cayane ngrat nanti Kang opo watune saya suwe kok kaya ana sing ngetapel Kang ora ana semut kok kaya dicokoti semut tanganku kaya dijiwiti Kang iki apa iki mengko gek demit sing mapan ana ing sela gilang wis to kuwi rasa obah menengo wae to wis ben dinengkel tutup nyokoti awakmu semute engko ora leren dhewe nek untune lara semute kuwi engko nek nyokot nek untune lara terus leren ora bakal diterusake ora kuwi ya lara iki sambat to kowe sapa sing nyokoti kowe sapa semut lah kene mek semut kok geger apa entuk wayu mek cokot semut kok geger ora sah geger Kang le nyokot saya gedhe saya gedhe tekan nggon kelek barang wis ora apa-apa nengno wae engko nek mendem kelekmu ora semute mati nganggre nyokot nggon kelek katutan rambut semute engko mesti mati ya mbok wis to wanita toan wis to ora usah dadak to kapak-kapake rasane dadak kapak-kapake gak aku tak medhun saka watu iki wae Kang semute ngrubung awakku gak sikile sikilku ora iso obah kaya dijepit aku wegah aku tak neng kene wae kowe ora neng kene nganumu ilang lho apa wahyumu ilang aja neng kene engko ndak wahyumu ilang wis to neng kono wae Kakang semute kok marani aku saiki jiwit nggon tangan nyokot nggon tangan iki semut apa demit gosek Kresna jane iki apa iki Kresna iki jane apa iki sembotra kaya ngono kuwi diganggu karo sing mbau reksa ning astana Gadamadana engko gak diganggu karo sing mbau reksa iki sembotra kuwi tulungana dhewe nganti mringis-mringis kaya ngono Kakang Bu menika sane semut nanging kula ingkang rayi pun mermadi wah iblis tarap menungso atane wong wedok nek ora tau srawung ora tau srawung apa lah wong aku wis ngerti mulai aku mau jajal lungguh dam lungguh sela gilang kuwi mergo ning kono kuwi sono permadi permadi kan di badan panglimunan mula lemu lungguh watu ketok empuk ki mergo kuwi dipangku permadi senengane ora tau omong-omong gaung aku kira seneng karo permadi kok dadi dipangku karo permadi wong kowe dipangku ya meneng wae kok aku ora ngerti nek dipangku ngerti yo ngerti aku mencolot wis kebacut wis sesone aja ngapusi aku wegah nek diapusi kowe dipangku ning entuk wahyu ora entuk wahyu ora apa-apa ora muhrim karo sapa? Karo permadi aku rumuh rem kok. Lah ning kowe iki ya senengane adu-adu. Adu-adu apa? Lah kae lho. Kakangmu nesu kae permadi dicandak digorono kae piye kae? Ayo kowe sing misah. Gaben. Nek dibanting permadi mati. Apa ya dibanting? Lho mestine ngono wong kakangmu ki brangasan galak. Nek nganti sabetke wit pecah sirahe permadi. Iya yeah. Wah, yo ora sengaja. Yo kowe merana. Merana nendi? Omong karo Kakang Pakrasana aja kon miloro permadi. Ah, Bro, nek ngono kowe ngiman. Ora yo mung aja nganti ana raja pati. Nek kowe ora ngiman mesti nek kowe ora bakal maelu karo permadi sing diajar kakangmu kae. Aku tak mlayu rono tak elekke yo.
Kok Prabu sampun ngasih dipun piloro? Menika panjenenganipun para Sembadra. Ora omong. Aku isin. Ora sah isin kowe iki. Isin ki entuke apa? Tak omong ngono ya. Ora sah. Tak omong ngono. Ora sah. Kowe kok kaya banci to suwe-suwe. Ayu-ayu nek bengok kok nyeter. Nek bengok nyeter, nek turu untune kruak-kruak. Wong ayu kok nek turu untune tok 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 tok. Ben iso ditambahke. Wis tak omongane kok Prabu rasa kuwatir kowe. Manus manik jajalanan. Kowe nyolong. Nyolong kanugrahan ning wong Mandura. Radi, menungso ora tatang kaya kowe. Ora kelakon mati dening aku derajat waran. Aku ora nrimake. Jebul kowe sing laku panglemunan lungguh ana ing sila kilang kelane Prabu Ramawijaya. Mula ora jenemu kalwayu kudune papat tak itu ming telu. Sing siji manjing ning awakmu. Kowe ora mbalekke aja nek ora pateni nang kene, Kakang Prabu, Kakang Prabu. Apa? Apa Marmadi disabet kewet? Hai surah ketututan. Hai aku njaluk ngapura. Lagi tak tututi, Marmadi dijunjung disabet kewet. Nganti ajur kuandane ora iso dikukup. Tenan apa ora? Tenan aku ora tau goro. Aku sikah aku. Wes rasa nangis. Wes kelakon kok dadak ditangisi ngopo? Sesuk golek wong sing kaya Permadi. Ora ono. Aku getun dene aku adul-adul. Lah wes senengane wong wedene adul-adul kaya ngono kuwi. Kok dadak nangis ngopo? Permadi tok sabet kewet. Mati. Sing kandha sapa? Iki jane kowe iki piye? Kowe ngapusi. Eh tenan kok. Iya to kok ora, Bu? Sowo. Kok ora, Bu? Nyabetaken Permadi to. Si sabet iki to. Ora gawe masalah lho, Kresna. Ngopo? Ngene-ngene iki ngopo? Ngardho apus-apus karo aku. Ya upama disabetke tenan. Kuandane nendi to, Kakang? Mau ketoknya awake mencelat merono. Tak tilik aneh mbok menawa isih urip. Aku rumangsa luput yen to aku adul-adul kok gawe kapitunan ning Permadi. Ngopo iki? Nyesel-nyesel ngopo iki? Apa-apa aku ngantuk. Aku yo ngantuk. Iki kepiye kuwi? Wong ndo sawang-sawangane kok aling-aling. Kakane sing tuwa piye? Aku isin. Wis ajake Sembadra iki ora krasa. Isin kok ning kono kok dipethok raine kok ora krasa. Aku merem. Mbok melek. Gak ngantuk. Ya mengko tak pupuk. Iki jomong anak ini iki risi tangan ini. Gerang. Iki jomong ini sebetulnya udah permati beda. Angeli raja. Sabar. Rasa dadak. Piye sabar. Butuhnya apa penjangkamu sumpah serai pun ngakang koko rabi ngikasing yan mengatakan koko rabu. Memanikku jejantung ingatiku ayune kaya ngono sasat jagat tanpa tinggang aja padha ana kowe ha. Wah. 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 Eh, Kresna. Wes.
Kresno piye kae? Lho Kresno, ana manungsa sing nyaut tadi murus Sembadra. Dijamu ngane ing Tirgantara. Kresno kowe aja ngono wae. Kresno iki nek nganti kowe ora nututi, kowe ngaraku kelangan waras Sembadra, kelangan lara ireng. Kok ora Bu? Nggih. Sampun gugup. Ora gugup iki kaya adikku, kaya adimu ora gugup. Kok Prabu Watun paring pangandikan iki mawon, menika mangke sampun paripurna. Aku kudu ngomong piye? Sapa sing iso mbalekke Wara Sembadra, nek lanang tak jodhokke, nek wadon tak dadekke sedulur. Sapa sing mbalekke Wara Sembadra, nek lanang tak jodhokke dadi guru lakine, yen wadon tak dadekke sedulur. Mutar. Ngopo e, Gong? Ora ana krungu sayembara e. Ambo sapa ngerti aku entuk Ndara Wara Sembadra. Melayu bantul bae malah nabrak Baladewa. Baladewa ki ratu mripate, matamu kuwi. Ratu di mata-mata ki ora. Monggo dipuntosi ora Bu, yo. Lindro aku balekno ora sah nangis. Ora bakal tiba ning padhasur tiba ning kasur babut. Kowe mung tingawi banyak krawati mbau dendho, kowe ngladeni karo godhoyetmu, cadasmu. Wah! Bakal iso wal saka aku. Kowe tiba nang iso ra saut meneh. Sembadra. Lara ireng. Ada apa? Rahwana. Cinta itu tidak untuk memiliki. Tapi cinta itu untuk mengasihi. Loh. Rahwana. Ketahuilah bahwa aku penggemarmu. Kowe sapa? Aku Sujiwo Tejo. Sujiwo Tejo sapa? Pencintamu. Selalu mendambakanmu. Truk, truk, truk. Ya, ya, santai, santai. Keseret. Sinuwun Kresna kae. Petro, Nun. Minggir men ditandangi ana man. Nggih. Edan. Ana man. Ora gelem bali aku juwing-juwe. Waduh mati aku. Oi. Thank you.
Rama sejati pun tumurun. Sinuwun Prabu Rama Wijaya pun manitis. Anyalira wujuding kanugrahan. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, juwananing rat. Mugi-mugi dados rono tentreming jagat sawigunging.